Kira-kira gimana apa sih? Apa? Gila. Ya larang ngene-ngene iki paling ya lemari. Mari kok ngene paling bobet. Mosok bupet. Yo. Ayo kita kok ngono. Tapi terah yo kene iki cara kon gawe mebel terah ya apik. Iya ngene Pak Fauzi Mebel Nusantara iki wis produknya macem-macem. Ya, Lawang gawe iso. lawang iso. Sik. Nah, Nyapa wae nang kene? Ngalih. pindah. Ini sesuai lah sih. Tapi boleh lokasi. Ya, ngurung. Nanti kene to ana wong ketemu nyengkre Aku sibuk. Duwe ora ate ambek aku nyapa. Aku ketemumu sedih sebenarnya. di aku. Ora nggo solusi nggone iki Masalah kok. Aku sibuk aja kok ganggu. Sibuk nyopo ya padha nganggure aku. Gitu Mbah, aku ki sumpah sibuk dino. Kowe rene iki nyapa? aku golek Pak Fauzi. Pak Fauzi. Owner Mebel Nusantara. Nusantara Mebel. Ben tanggal 1 karo 2 Agustus catak gayam duwe gawe. Oh iya wi. Kata jual dhuwit berarti. Jual dhuwit kowe. Iya. Sumbangan we. Ora ning ngono. Acara gak terkenal kate jok-jokno duit barang. Omonganmu hati ngapur rek. Sing tau di isu wong bisu. Wow. Wah, aja nyepelekne acara ki Mbah we. Acarane ku dijamin spektakuler. Lah, Rame. rame. Tapi beda dengan yang lain. Wis Catak to. gayam karnival. Iki urusane pemuda-pemuda ngene iki. Enek karnivale, enek sound horeg. Ah. Inovasi popo. Wah, nderayo. Terus percuma wae ngomong. Iki diomongke kok iki ra genah. Kowe ndak enak ati to mbak aku teko wingali. Diomongke aku sibuk. Ketemu anu sing duwe Nusantara Mebel wi. Aku Viva, dari sumber terjaga dan 7 tahap nano purifikasi. Mineral baiknya dijaga optimal. Murninya berasa. Sejukan hidup sepenuhnya, Aku Viva, murni dan pasti sejuknya dari Wings Food. Burung yo anggitku ngenteni, pikirku nek iso ngke donatur sithik-sithik. Ah, Soalnya acaranya yo melibatkan banyak pihak ya. Artis-artisnya yo pakar artis. oke. Soalnya barang ada ya keluar kota. Ah, ora peduli aku. Pokoke krene iki goleki Pauji. Ini apa be? Utang duwe karepe. Lah yo kudu ngono to, wong anu Alah, wis elek kowe iki. Lah. Niatmu ki elek wisan. Cara koyo aku kan beda, niatku dige masyarakat. Betul. Apa dige kebutuhanmu dhewe apa? Betul. ya aku sing ngedolne iki lho. Ngedolne butuh bensin, butuh mangan, butuh rokok, Alah. butuh sembarang kali. Jadi Timbangmu bingung kegiatan. Eh, Mendukung awak dhewe. Saksikan bersama acara tanggal 1 tanggal 2 itu. catak gayam karnival. Awakmu kayak sumbang sih apa? Ngekei pikiran apa? Syukur-syukur iso donasi duit apa-apa sing iso dikekne. duit ning kene rene katene golek utangan katene kayak duit. Lah jelas percuma aja. Golek kon ya. Tuh, sumpah Mbah, itu aku ya. Golek grup lawak iki. Aku ora melok ketemu. Aku boleh sing gak utang-utangan. Sedih. Bros, jo. Wes gak pren awake dhewe saiki wis. Dirunding cek. Bros. Karnival, bros. Rasa mengalahkan segalanya.